Yang bersama Biren CS anggota 17 Bekasi Pucung. Mbah Bagong. Dra, golek Mbah Bagong, Dra. Halo, Dra. Bos B. Kadang yo mleter, kadang yo gonek seh. Nah, Pokoke wong sithik yo mangkat, wong akeh yo mangkat. ya ngono, anggotane 17 komplit. Wis trimo. Modale mau trimo lho, Wong. Semangat. Ya semangat, semangat no Mas. Semangat, Bos. Golek mblekok pisan. Dra. Kowe ning migat nanti, Dra. Kowe ning migat nek gak omong karo aku, Dra. Oh, Mbah Bagong kangen, Dra, Mbah Bagong. Kangen lambemu kowe, Dra, aku, Dra. Nyuwi wis kangen nyuwi wis, Indra.